Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yajuzu qalbu sholati al-fatihati naflan. Hal yajuzu ana pemenang apa qalbu sholati ganti sholat atau malik sholat. Sifatnya sholat al-fatihati kang kepotan, sholat yang sudah berlalu, jadi dia sholat qadha. Naflan ing dadi sunnah, naflan ing dadi sunnah. Lau saro'a lamun tumandang atau nglakoni sapa wong fi faitatin ing dalem salat faitah mu'taqidan halane kodaken, mu'taqidan halane kodaken sa'atal waqti ing jembare wektu, sa'atal waqti ing jembare wektu. Fabana mongko pertelo apa doi uhu rupeke waktu, sempite waktu. Anjami el hadirati sang sekabiane sholat kang ana waktune. Pertanyaannya, apakah boleh mengganti atau merubah sholat faitah, misalkan sholat qadha. Saya belum sholat duhur tadi, pada saat sholat asar melaksanakan qadha duhur. Apakah boleh sholat qadha duhur itu saya ganti dengan sholat sunnah kalau dia melakukan menyangka tadinya waktunya waktunya masih panjang, tapi ternyata waktunya sudah sangat pendek, artinya mepet waktu akhir. Apakah boleh diganti dengan sholat sunnah? Karena kalau diteruskan tidak mungkin selesai, sudah keluar waktu. Dan dia belum melaksanakan sholat asar, dan posisinya dia masih sholat qadha duhur, menyangka tadi waktunya masih panjang, tapi ternyata di tengah sholat dia tahu kalau waktunya sudah sedikit. Nanti kalau meneruskan sholat ini tidak bisa sholat asar. Apa yang harus dilakukan? Laya jusu orang wenang opo qalbuha malik sholat, malik faitah, malik sholat sing kepotan naflat ing dadi sunnah. Balik wajibu balik wajib opo kot muha mekot sholat, harus dibatalkan kita sholat asar kalau waktunya sudah mepet. Karena yang wajib sholat asar, kalau qadha duhurnya boleh nanti kalau itu. Kama kaya dene keterangan silema bis hasiatil qulubi kang tetep ing dalam hasiat qulubi al juz'a ing dalam juz al awala kang dingin sahifah 136. Walau syara'a lamun tumandang sapa wong nglakoni sapa wong fi faitatin ing dalam ngodoni salat kang pot mu'taqidan halane kodakan sapa wong sa'atal waqti ing jembare waktu. Tapi fabana mongko pertelo apa daya uhu rupeke waktu. Fabana mongko pertelo apa daya uhu rupeke waktu anjami el hadirati saking sekabehane sholat hadirah atau sholat yang saat itu. Misalkan tadi asar berarti tidak cukup kalau diteruskan sholat qadha itu, maka tidak akan cukup untuk melaksanakan sholat hadirah, sholat asarnya. Kalau seperti bagaimana wajibnya mongko wajib apa qadha mekot sholat sing faitah, apa qadha mekot sholat harus dibatalkan sholat asar. Wala jusulan ora wenang apa qalbuha ganti faitah, ganti naflan ing dadi sunnah. Wala jusulan ora wenang apa qalbuha ganti faitah naflan ing dadi sunnah. Wa in atamalan lamun nyempurnaaken sapa wong rakaataini. Wa in atamalan senajan nyampurna akan sapa wong rakaatani ing rong rakaat. Bahkan untuk menyempurnakan, misalkan mau hampir 2 rakaat sholatnya, itu pun tidak boleh kalau memang waktunya sudah mepet. Wa kana lan ana sapa wong ana iku fit tasyahudi ing dalam tingkah tasyahud. Kenapa tidak boleh meneruskan, tidak boleh mengganti, harus memutus li anas tigholahu krono teman setuhune, li anas tigholahu krono teman setuhune ketungkule wong, li anas tigholahu krono teman setuhune ketungkule wong walau bisa lamilan senajan kelawan salam iku yufawitu
iku yufawitu ngepotaken atau ngentekaken opo istighol, ngentekaken juz'an ing juz minal waktu sampai waktu. Iku yufawitu ngentekaken sopo opo istighol juz'an ing juz minal waktu saking waktu. Walaupun mau diselesaikan sholatnya menjadi 2 rakaat saja, itu pun akan menghabiskan, berarti tetap wajib diputus sholat yang wajib sholat hadiah. Bahwa utayufaw itu iku haramun haram. Bahwa utayufaw itu iku haramun haram. Kala ngendikaaken hu ing haram sapa syekhuna guru ingsun. Kala ngendikaaken hu ing haram sapa syekhuna guru ingsun. Bakal madalan tetanggenan sapa syekhuna hu ing haram. Tetanggenan artinya berpegang teguh. Waktu madalan tetanggenan atau berpegangan hu ing sapa hu ing haram. Wa huwa utai qaul sing mengatakan haram iku al-wajhu kang andeni wajah. Wa huwa utai qaul sing haram iku al-wajhu kang andeni wajah. Wa nukilan denukil an syaikhina saking guru kumaning yang lain. Wa nukilan denukil an syaikhina saking guru ingsun rupane Ar-Ramli Imam Ramli. Apa sing denukil jawazu qalbiha wenang ganti faidah naflan ing dadi sunnah. Menurut Imam Ramli boleh diganti menjadi sholat sunnah. Walam yartadhu lan ora ridho hu ing jawazu qalbiha sapa syekhuna guru ingsun yang pertama. Walam yartadhu lan ora ridho hu ing jawazu qalbi sopo syekhuna guru ingsun. Masa ilu sholati ai hadhihi masa ilu sholat utawi iki bab matelakan biro-biro masalah sholat. Kemarin masalah waktu sholat, sekarang masalah sholat. Hal tusrahu anatoh dan syariatakan atau disyariatkan opo sing dan syariatakan al musafahatu salaman ba'da sholat ing dalam sawise sholat kama kaya dene keterangan perkara sema iktada kang biasa akan ing ma sapa anasu menungso al-an ing dalam zaman saiki. Apakah bersalam-salaman setelah sholat itu disyariatkan, disunahkan, dianjurkan apa tidak? Jim jawab innal musafahata temustune musafahah atau salam-salaman ba'da sholat ing dalam sawise sholat iku la asla ora ana dalil iku mujud. Iku la asla ora ana dalil iku mujud lah kadhe musafahah lah kadhe salaman. Lakin la baksa tapi ora ana bahaya iku mujud biha kelawan salaman. Lakin la baksa la tetapi ora ono bahaya iku mawjud bila kelawan salaman, tapi tidak apa-apa kalau melakukan salaman setelah sholat. Kenapa? Di anna aslal mas musafahati krono temen asal musafahah iku sunatun sunnah. Itu sunatun sunnah di luar atau di selain setelah sholat. Musafahah itu sunnah musafahah itu kalau baru bertemu dengan muslim yang lain, saudara semuslim ketemu itu sunnah salaman. Wa aftalan aweh fatwa sopo Hamzah an-Nasiri kang bangsa Nasiri wa ghairuhu lan liyane Hamzah fatwane bistih babiha kelawan sunai musafahah bistih babiha kelawan sunai musafahah tapi di selain setelah sholat kalau ketemu. Kama kaya dene keterangan sehingga fil majmu'in dalam kitab majmu' syarhin muhaddabi al-juz'a ing dalam juz' arabiah 4 sohifah 633 sampai 34. Wa amamalan anapun utai perkara sima iktadahu kang biasa akan atau mengadatkan imak sopo anasu menungso minal musafahati saking salaman ba'da sholatayil ba'da sholatayil subhi ing dalam sa'wisa sholat lorone subuh wal asiran asar. Zamannya dulu masih salaman itu kalau setelah sholat subuh dan sholat asar.
fal iku jabe amma iku fala aslam mongko ora ana asal iku mujud, ora dalil iku mujud lahu kadhe mak fil syar'i ing dalam syara' fil syar'i ing dalam hukum syara' fil syar'i ing dalam hukum syara' ala hadzal wajhi ing atase ikilah cara al majmu'i kang den kumpulaken walakin la pasalan tetapi nek ora ana bahaya iku maujud bihi kelawan lakoni ma. Kenapa fa'inal aslam mengetamun seduhune sing asal fa'inal asal musofahati ontemun seduhune asale musofahah asale salaman iku sunatun sunat wakonuhum lan anane kaum iku hosuha tertentu akan atau ngususaken sopo kaum ha ing musofahah wakonuhum lan anane kaum anane menungso tadi nas iku hasuha tentu akan atau ngususakan sopo kaum ha ing musafahah bibaktil ahwali kelawan sebagiannya piro-piro tingkah wa farratu lan bodong liwati wates sopo kaum fi aksariha ing dalam akeh-akeh musafahah wa farratu lan bodong liwati wates sopo kaum fi aksariha ing dalam akeh-akeh musafahah layak ruji orang metu apa dari kalbak itu mengkono-mengkono sebagiannya akhwal an kaunihi saking anane baktu atau sebagiannya akhwal iku masyru'atan den syariataken opo fihi baktu wa fi rawdati talibinan ing dalam keterangan yang kita rawdati talibin min Nawawi kadue Imam Nawawi al juz'ain dalam juz al asyirah kang 10 sahifah 237 wa amamalan anapun utai perkara sima iktadba kang biasa akan hu imma amma malan anapun utai perkara sema itada kang biasa akan sopo hu ing ma sopo annasu menungso minal musafahati saking salaman ba'da salat tayyib subuh ing dalam antarane ing dalam sakwise salat lorone salat subuh wal aslam salat asar fa iku fala aslah jabe amma iku fala aslah mongko ora ana dalil iku maujud li tahsisihi kaduwe nentu akan ma atau ngususakan ma lakin nabasa tetapi ini ora ono bahaya iku maujud bihi kelawan lakoni ma fainahu mongko temen seluruhnya ma iku min jumlatil musafahati setengah saking jumlah musafahah atau bagian dari golongannya musafahah tetap dinamakan salaman waqad hasalan teman-teman gegerai atau menganjurkan sopo asy'u hukum syara alal musafahati sang ingatase salam-salaman wa ja'alahu lan dadi akan hu imma sopo asy-syekhu syekh al imam kang dadi imam sop rupane Abu Muhammadin bapak Muhammad ibni Abdissalam dadi putane Abdissalam minal bid'ah saking bid'ah wa ja'alahu lan dadi akan hu imma sopo syekhu syekh al-imam Abu Muhammadin ibni Abdissalam dadi akan minal bid'ah saking bid'ah salaman setelah salat itu bid'ah sifatnya bid'ah al-mubahati kang mubah kang wenang tapi bid'ah yang diperbolehkan wa yustahabulan dan sunatakan ma'al musafahati dalam sebutan musafahah opo al-basyashatu ajir bil wajhi kelawan wajah atau dengan wajah yang ajir itu semringah atau berseri-seri wajahnya opo albasa satu ajir bil wajhi kelawan wajah wadunga'ulan dan sunatakan moco doa ketika salaman doa bil maghfirati kelawan apuro wa ruha lan liyane basasah liyane doa disunahkan juga ketika musafahah mukanya muka yang bahagia lah ya. Afil Futuhatir Rubbaniyah dan tinggal keterangan kita Futuhatir Rubbaniyah Al-Juz'a dalam Juz Al-Khomisah kang 5 Sahifah 297 wa aftalan paring fatwa sopo Hamzah An-Nasiri bangsa Nasiri wa khairuhu lan liyane Hamzah
fatwana istihbabiha kelawan sunai musafahah ka qobla sholati kaya dene ing dalem sak kan qobla sholawati kang kaya dene ing dalem sadurunge pira salat mutlakon kelawan mutlak aywa inna sofaha la tegese lan lamun salaman sapa wong hu ing wong liya wa in sofahahu lamun salaman sapa wong hu ing wong liya qoblaha ing dalam sadurunge salat li anna sholata kang temen sunne salat iku ghaibatun ghaib itu berarti tidak hadir sifatnya ghaib hukmiyatun kang bangsa hukmiyah karena sholat dianggap walaupun nang jere dianggap dianggap lumba derek. Ini mungkin analisanya kenapa setelah sholat itu sunnah salaman juga, karena ketika sebelum sholat kita salaman, tapi ketika sholat kita pergi sendiri-sendiri, ghaib sendiri-sendiri, pergi menghadap Tuhan sendiri-sendiri. Di anna sholata kalau teman sholat itu ghaibatun ghaib atau orang anak sifatnya ghaib hukmiyatun pembongso hukmiyah fadul haku mongkoden pada akan opo ghaib bil ghaibah kelawan ghaib al jin al hisiyah kang bongso ketingan karena sholat itu dianggap sebagai ghaib, berarti ketika setelah sholat dia dianggap hadir lagi, maka disamakan seperti orang yang baru ketemu. Orang baru ghaib terus ketemu kan kita disunahkan salaman. Orang sholat juga ya, orang sholat itu lagi ghaib, nanti ketika salam selesai sudah hadir lagi, sunnah salaman. Itu analisan.